pangarsa MTSN kalih Kitha Blitar ingkang kula bakteni Bapak Ibu Dwijo lan para mitra kinasih ingkang tansah bagya mulya. Puji syukur kaaturaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Awit saking sekawelasanipun ingkang sampun paring sakatahing rahmat, kasarasan, kawilujengan miwah kabagyan. Satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi kawontenan bagas sarasner ing sambekala. Para rawuh ingkang satuhu sulistya ing budi. Wonten ing wedal menika kula pun maridsa ceta Afrosesune badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan piwulang budi pakarti tumrap generasi muda. Para kadang wudul taruna ingkang cinaket ing manah owahing siring jaman dadosaken ewah-ewahan tumrap ing tatanan pagesangan mliginipun tumrap generasi muda. Unggah-ungguh kados sampun boten dipun kadadosaken malih tata krama ugi sampun boten dipun pesu. Menika saged dipun raosaken wonten pagesangan ing bebrayan ageng. Generasi muda kathah ingkang sampun nilar subasita tata krama lan budaya ajeng kinajenan dumateng sesarang. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah semengke ingkang saged adamel prihatos inggih punika kiranging tata krama wonten pagesangan sadinten-dinten utaminipun para muda. Menika saged katingal ing pawiyatan-pawiyatan wonten ing griya lan wonten papan sanesipun. Siswa boten ngajeni dumateng Bapak Ibu gurunipun wonten griya putra kumawantun kaliyan tiyang sepuhipun. Patur kaliyan Bapak Ibu kirang trap silanipun lan tasih kathah malih kadadosan sanesipun ingkang nggambaraken para muda ingkang sampun nilar adab tata krama. Para rawuh ingkang satuhu kinakbaten kangge ngowakani perkawis punika panjenengan dalah kula mliginipun generasi muda gadah kewajiban ambudidaya amrih budi pakarti luhur saged ngrembaka malih boten ical lan cures katrajang kamajangan jaman. Piwulang budi pekerti boten namung dados tanggal jawabipun para dwija kemawon. Ananging ugi masyarakat dalah keluarga. Piwulang budi pekerti luhur kedah kawiwitan saking keluarga. Amargi menawa tata krama unggah-ungguh sampun dipun gladi wonten keluarga. Mugi-mugi budi pekerti luhur saged tetep lestari. Para kadang muda taruna ingkang cinatet manah monggo panjenengan dalah kula sareng-sareng ngrengsengaken piwulang budi pekerti menika kanthi golong-giling tanpa kendhat. Lumantar kegiatan sadinten-dinten media sosial lan cak panunggalanipun. Makaten ingkang saged kula aturaken, kula ngaturaken agungipun panuwun menggah kawigatosanipun. Kanging trap sila saha subasita saestu kula nyuwun agungipun pangasami. Cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.